Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ki ceritanya yang ini dia Pak. Berburu laron. Berburu laron bahasa Indonesia Pak. Iya laron loh. Laron. Laron ini bahasa Indonesia apa ya laron? Laron. Koloniane anu Dalah, aku ki koloniane masam ora roh pito geng laron karo urek-urek kuwi. No bos, ki arek jipuk laron gak emper wong bayo. ora nempar sampe jere. Ning emper. Urek-urek kuwi nak yo geng. Iki laron kuwi to Pak no. Aku kira ora. Laron bos. Jadi aku mulai sik tadus. Lah, balik ngene Pak Dik neh. Ya liwat kok bayar larang kayak udan. Masa kena ngujol krotoi? Iki lho, semua enak iki. Lho, mandi kowitane. Hei. Masa kena ngujol kroto? Gak nambian aku tak mancing water. Nek wader ya bisa nek Selalu wader. nek wader. Iya. Iki manuk. Kayak manuke. Endi? Pakai mata Mbak. Dang. Sekali pukul kudune langsung. Nek pora. Mana ku? Oh iya. Tuk butut. Iki lho. Iri. Ese kutel lho. Ya wis kuwi. Kukuy. Ya nek ngomong gitu enggak? Lah aku lho kuwi lho ora jelas lah aku kapal. Apa ya Pak? Lho, piye ta kuwi? Nek jenenge tentang burung kuwi nek nang bengi antaran merdekane antarane kutut karo anu kuwi. Lha kuwi turu kuwi nang kalung kuwi. Gak enak isine. Terakhir enak lho manuk kuku ki. Iya. Manuk kuku ki enak. Wih lho, omah lho Pak Nang putih lho Mas. Tenan, pola kae. Tapi sik ki golek omahe lho menawa enak omahe. Lalu mau saiki ngono. Saiki kuwi. Lha ki lho, tak mangke udan ki lho. Kok nak pen guru kan laron. Tenan. Laron. Tapi senene berapa no ya? Gak ya? Geng, ada. Ini tapi asal-usul konti gak roh aku. Yo kena ke? Bedel apa ke plowok jere. Iki lho. Bayo, tenan toh? Apa aku bilang? Geng, cepet geng. Geng. Cepet. Cepet. Iki piye? Langsung. Laran bos, iki enak ki jarine wong-wong. Ya Pak no. Lho geng, bene. Oh, bentuk ber. Masuk ta Pak no? Iya. Pola kae. Foto kok dua. Mbak siap ke pinggir ya? Pak no iki apa toh? Lha iki tekan salah iki engko. Larang bos. Masa tuh enak Pak no? Lha iki dipaten iki lho karo lek. Kelek, masih lek. Tambah kayak lho, geng. Iki senter-senter Pak, no gak apa? Tapi oke ngene. Mungkin lho. Apa nih? Tandem kayak gini Kak. Oh, ngono to? Oh, mondok dhewe. Oh, carane ngono, Pak. Modal tapi. Oh, flashku iki lho mare modal. Iya. Aku mengkarang bus yo. Gun larang ke udan gunan. Berarti yang kuping lho. Heeh. Lah kok ora tepak no.
Laran bos jere enak tapi agak doyan beduren nih. Ibrat numpak no saloke. Hei, geng. Ki omahe ki ndi ya? Wah. Beduren. Ke bos, laran bos. Ipuk laran. Oh carane golek ngono kae lho. Tibake. Iber Pak saloke. Ben to ben. Sebenarnya dijupui saya iki. Dijupuk apa toh? Beduren aku mana ini? Hah? Beduren nih? Tahu biyen main botok. Enak jane dene. Lah iya aku mangan kuwi pisan bedun. Oh, mae klo gowok ki Pakno. Ki omah padha. Heh? Bae yo. Omah. Iki ora bundung omahe dene. Omahe ora nang bundung. Lah ning apa? Ini iki siri-siri ngene to. Masuk lah. Ping nglumpuk, geng. Masuk. Ngono bos, dadi laran ki anggere bar udan mesti metu. Ini ki bertanda apa Pak? Arep terang apa? Yo ora. Ya, Arep udan terus malah. Mlebu rendang berarti. Oke, geng, mondok wi. Bae yo kok ngene lho, bloweduk larane. Ditung, Bu. Ditung. Ditung piye? Akeh iki lho. Bisa ya 1 juta musuhe. Ini lho. Laran. Nanti coba nanti begini loh. Aku ora tuh. Nanti pengen kabeh ya. Mati. Lagi engko nek mbok lar ya stok. Gampang iki. Tadi di sangre terus diitir-itir wis. Bisa ta? Ya semilir. Itir semilir iki lho, Bos. Nggih tampah wong jaman biyen anggere golek nggih tampah apa tra? Kalau disuling. Suling piye? Ini pas omahe tadi ya. Omahe disuling. Sulung kan. Disulung piye, Pak no? Maksudnya? Iya, Mas. Lagi apa to main lagi? Matu terus kok gini iki. Ki rayap e. Iya, rayap. Rayap. Sing besok jadi rakune rayap iki. Soto Pak no? Lho. Lagi lho, geng. Jadi manuke Pakcik gorene iki porak lho. Carane jenenge? Iya. Iki kanan tae nang iki lho, iki. Oh, iki lho main. Enggak, itu main. Lah iki metu terus kok kene iki. Kenapa ini mepet? Wong niku biyen omahe dikai Tipe apa? ya kasak kuwi engko ditadai iku. Terus kom. Lho, maksudnya? Iya kan ini padha ngene to, Pak. Oh, berarti metune langsung ke anu. Omahe. Heeh. Botak enak. Masuk to ini? Wah, kayak aku mang lewat lho, Bayo. Asli akeh iki. Masa nek kuwi, Mbok. Lho. Esok. Itu. Pola kayak. Syuting iki. Nya, syuting. Coba macam ini. Sekali sate. Esok. Ya ada. Ya apa? Tidak ada kafe yo. Kenapa? Ini masuk nek anu dia tampang iki. Bisa apa lomba mancing? Gak ero kan. Si lomba ya Pak dhewe ya. Cok kukune ucul kayak saya. Lah, alah. Kok iso? Sana aku ngomong ya. Oh, enak loh. Iya, berono. Ya nek we nek buku ya. Lho, geng, mondok ngene lho. Tapi bisa melok ora, geng? Kok le melok aku? Oh, iki lho Pak No, iki lho Pak No. Iya, ku kok jero.
Minak-menake to Duk, dileng gawe plastik. Di zaman biyen. Jangan biyen. Lagi maksudnya piye? Minak wis ora enek ronge gawe plastik to, dibentuk apa jenenge? Gua ngono. Bogeng saiki biyo-biyo ya. Lah geng iki seru, delokno ge keren tak iki. Dibentuk plastik itu, plastik berarti didepno ning kok Yo lagi. guwane. Terus, Plastik to. heeh. Terus dikekno kok dalan ngono, dalan ini adae iki kresek pucuke. Lah nek kreseke bak. Ganti neh. Ganti neh to. Yo ngene neh carane. Heeh. Lah nek entek wi angger sak leng no. Metune pas isuk. Ange turu setengah 6 ngono ke. Kan kleper-kleper to ning ngarep sawah ngono wi, ning ngarep omah ngono wi. Lah engko diturut. Judule kondi. Kewan biyen. Biyen anggrene urip-urip iki enek ngene iki to. Urek wis ora anu ya ngene iki tapi mbuh rayap piye iki. Rayap sing bisa. Iki gede to. Iki calone ratune rayap iki to. Tapi kan dia menyebar luas to, ora ning gone kene tok, kadang teko daerah endi-endi kono to ya. Sampeyan wis oke urung, Ding? Termasuk wis Pak. Nah, kayak banakan. Masuk mbana ada Pak. Ini ngilangi lare diinteri. Tinder iki piye? Pinter nek pelah-pelahna ya disangre. Sangkre iki langsung piye to? Pomo kowe di wajan lemah biyen ha. Heeh. Kowe langsung wajan lemah kae. Ki oseng. Yo disangre. Ngomongna. Sangkre iki piye Pak Mas? Yo wajan panas, Heeh. ora nek minyaknya ora apane langsung. Tak kira nang banyu panas. Iki digocok banyu panas terus Aja banyu panas. Ngene. Nek sangre kaya jeneng banyu panas ya. Wis, iki gelem iku wis tak sakno bel ya. tak kira nggih banyu panas nek ilang lari. Iki salah kan barang. Iki angger iki lho, iki 5 wis sak sendok Gan. Heeh. Tapi diduren apa? Tahu mbiyen mak aku kan ngene iki didol Pak No. Barudan. Barudan mulai ini iki ati botok didol. Aku tahu ditinggal satu. Mungkin gak ngerti awake dhewe. Ngerti. Mangan Ngerti yang tok apa sini? Bogeng ngerti nih. cangkemku rasane jan kayak berarti kepuk. Ngono ki lho. Aduh duduk. Songgolan. Yo main misal iki lho. Aki saya hidup. Bapak ada iso nih betul Pak No. Iki oke Pak No ya? Oke ya. Mau dibotok lah rombotok enak iki. Masuk to. Oke bos. Iki lho Pak No. Iki lho bisa temu erek iki apa to? Kabeh yang akeh. Lho. Iya. Tek. Wes ya. Oh, my bolongan iki anjene kok. Ayo wes. Ayo. Kayak enek entake. Wis kira entek ngono sewange nang kene ra. Iya. Aku ora tahu. Dalah. Bukan kan itu lah. Wah, ya lagi modal tiba Dikek. Bahaya nih bukan, Pak No. Oh, lagi lo main. Gelem atene ape omah. Bukan, Bos. Jangan sih malah kabeh. Oke. Ini. Nek gelem apene piye oke nek kene. Wis to. Curang. Rono tanah cepat. Si. Larang ke udan. Baik. Wes ki Pak Naya. Kita habis secukupnya. Jadi pola kayaknya Pak No. Nemen ta. Iya. Wes banyak ya. Geng miber kabeh geng salahe. Delok geng. Sak piro? Beribu-ribu ya cek to meneh to. Ini bukan wakeh yo. No, Apa? burung. Cedek. Ini Pak No.
iki akeh sing salek wis anu karek. Akeh sing wis gugur. Ngene iki sing marai mbiyen sapa Pak Nok iso mangan laran iki. Nek laran enak. Oh, zamane mbake mbiyen. Pak Edi kan generasi penerus sekarang. Oh, dhewe pamane garek penerus ya. Heeh. Wong diperjuangne karo kono. Lho. Sak bayo. Ini bogenge sak mini iki ya. Deluke. lagi. Ano yo kaya. Itu lho. Munjul iki lho. Pernah tak campur godhong-godhongan. Oh, Ora sithik lho. Lha campur wah mau nih barang. Lah, kok Jawa wae. Iya, kan? Wes e. Wes to. Masalah. Ora gelem ngabar kancane. Oh, bos, laran bos. Ngopen. Sesuk penting masak Mbak Rin. Pak Dik, nek Pak Dik doyan Pak Dik ke ular apa i? Ular juar lho, bayo kletus-kletus e. Iya, pasan ya. Juar. Apa wong apa jenenge sing pisane sing mekne aku ler. Apa ya? Tuh. Ular apa Pak No? Ular benenge kalau kayak sengon lho. Saya tau tak eling-eling. Kaya enak Pak No, dioseng. Oh, tau di spill ya sing main aku kae. Maksud to? Yo tongos barang. Oh, ular bisa. Lembuyan. Oh, lembuyan. Lembuyan malah mbahane enak. Belum. Ini untung paling enak di kuwi. Tenan. Tapi nek laran karo entung enak ndi? Ya enak iki asline, tapi cumane kan iki akeh sing gak tawar soalnya proteine nek karo entung. Keduren, heeh. Proteine duri iki. Keduren bos proteine. Ya nek tak suwemes jane. Biar endi. Kebulo. Oh, akeh iki. Ini bogeng. Ini lho, Gen. Oh, banyu panas ya. Mawut berapa no? Yo ora no, mah nodeng mbok anggap wong biasa ra biasa. Kebulo. Oh, apa pada iso. Teblok dhewe nek. Ini lho wis dadi. Aku ngintering lho pinter ya. Pinter ya, dioyok ya. Dioyok ya karo Pak No. Pinter yo kuwi di Seru-seru ya. Oke teman-teman, jadi wes ngono ya untuk absen hari ini. Terima kasih banyak sudah menonton. Terima kasih banyak sudah menyupport. Ini bentuk masak rebak ini. Ben dola udah tas iso. Aku gak doyan aku. Ya, pokoknya ngono ya. Terima kasih banyak ya. Oke, ya teman-teman. Dia mau ceritane aku ngerti laron wakeh terus tak omongno. Pak Dik laron wakeh. Dadi cipuki kan. Man. Besok kena ngau enak. Ngebos. Terus ngebos, terima kasih banyak sudah menonton vlog hari ini. Terima kasih banyak sudah menyupport. Saya akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetap cerit.